Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa apa pak? Apa mindu no? Anu berobat ingin ane itu. Kita alhamdulillah kok yo cocok kemari kita tak mindu mana. Mudah-mudahan untuk tombol sing pas dengan siapa. Wah, rapat kita dah berpangkat rapat turu. Apa nambang penumpang perahu rapat tuh itu pasti yes se bukan ini rapat ini kiki nengok mayur akan turu sam mbak mau terus selir kalau pak telur pak kalau mbak anak ya apa nyirami apa gelar noproso kelundung terus piye. Ya, iki masuk gak mau gak sih? Pak golek banyu, Pak, aku ketelak, Pak. Montore iki. Oh, ya. Mbah kae tidur. Ya nang ase nggir iki. Wis serbombongan. Apa dijak bengawan nang kono ndang turu iki. Lah munggah duri aku rasa-rasen. Kayak asenan, Pak. Yo. Ya itu nang ngisor wae. Kerbokmu. Sak tangi-tangine, Pak. Golek apa no pak numpak motor? Aku tak golek panganan apa tau apa ya? Banyu apa apa? Lebih ya? Entah ni kilo. Tenang ya piye? Iki jane dikei bayangan jane yo jos ya. Yo pak yo. Jadi kini aku leran-leran ini ya. Si aku tahu. Turan itu di pasar. Dari jadi kini kalau tiga ibayangan, uno jadi nunggu ni. Pongi wakah. Pongi kiki gak kreatif, pongi males sih. Nah, ya males deh ni gawe. Kini banjir nggak teko kene pora pak? Tahu pora? Tidak balik atau terlalu panjang besar pintunya. Masih ingat bertolong di sini guys. Sudah bangun guys. Anu nanti dijagang no, dijagang. Oh Allah. Embe. Naik kapal dah. Kapal Titanic. Bagaimana Rafa? Kata-kata hari ini Rafa. Kita piknik lagi. Kita berlayar. Naik kapal Titanic. Berlabuh. Wah, iki. Ini tangi dhewe apa dibuka tangi dhewe? Tangi dhewe, Pak. Turune yes. Moto ngantuk iki gak kena di empet ta, Pak? Nggih, turune nggih ngoten niku. Wah, enek. Kudu turu. Kok kayak kene kawani anak.
Bun sakno. Kene lho, kene lho. Arep. Iki ya apa? Iya yo, tak cekeli, ambilnya molor kabeh. Sempet tangane, tempet, kempet, tangane dikempet. Lan-lan, Pak. Lan-lan ae, aja banter-banter. Allah, Allah, Allah. Aku kok pikiran. Wedi aku. Dalane mbok dhuwur ngene kok. Gawek tikungan ngene lho, Mbak. Tikungan piye? Tak kongkon kae lho. Kae Pakku. Bajaringan kae lho. Dicepi ngono. Iyalah. Kayak tikungan rene nah. Curu. Alah, bekane pedot, Mbak, Mbak. Ndakku. Kan munggah medun sedina ping pira tapi ngawakku enteng ora lemu. Mbah, Mbah. Kalak bebae. Aku gremeng lho, Mbah. Kowe kurang kreatif kok kono. Wong apa? Jenenge pring akeh. Dadi dicepi-dicepi terus go turu ae ya. Dicepi ngrehek. Kowe ana bayu bayangan lho. Ya aku tau enggak nganggo ya dinggoni warji bento kuwi terus iki ra uman. Oh, kok uman tadi. Oh, warji. Tiga wong bento. Warji kapuan kuwi bento. Heeh. Anggitku kok iki lho. Ngene. Ngono bayangan, ra penak ngono. Turu-turu nang kono. Penak. Nah, kaya iki ngono lho. Wes mbah bakanku pedot iki, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Barokatuh. Manwara suima. Bos. Masih pagi. Mesti ke kepethukan baru. Iya. Peri iki piye, Peri? Peri. Bo. Nang ndi lah tiba nang ndi? Nang nang apa? Banter-banteran, Pak Peda. Pas aku ceblok. Awas iki. Walah rak nangis. Rak nangis, nangis apa ora? Nangis ae. Wong diterone anane judi kuwi di pondong. Wong getah era kaprah. Lewer getahe. Terus digawa terus di. Apa semas tutup kabeh ya sore ya. Iya. Terus gawane Mbak Wiwi. Jero apa ora? Oh, kasihan remahke tumum. Karena kapuan. Terus ono. Mbak Wiwi. Jahit. Jahit agak jahit tapi diperban. Walah. Dina ora kaprah kok. Ora padha karo lalalil, aku garap mbak koyo. Atau marak tak anu apa maksudnya tak kei alkohol aku duwe kasane. Virus iku lho nganggo alkohol enek nggonku. Mun nek ape buka yo enek kasa. Dadi kencepno apa jenenge kuwi? Ketok no godong jarak jitu, ketok no jarak jitu nih garing lah aku. Perah yo ben salayok dolanan, perah lina ini tak kayak jarak jitu ram, perah yo ber buah, langsung jarak jitu nih suwen pulua uwes, perah siapa no sih yang kok cepaplan sopo, heh, mumpung ya ini, jam masih setengah enam ini, jalan-jalan ditutup no pingin. Kayak ngeteri awake bar golek tombo. Terus penak awake senteng iki. Terus golek tombo, guys. Gedange timur dulu. Ya iki jagang. Jagangku digowo lek solikin. Ya tel aku tak pengen terus. Deknya kayak nek rapa sampo oleh. Ora oleh jagange. Digowo dekne jarine. Aku nyerar wae. Wis tak deloke. Kok nang videone gak enek, nyipuk jagang. Nah, mbah sapa ndek iki sing aku magak ra. Deloke dhisik, guys. Ternyata. Assalamualaikum. Lah piye nganggo jagang? Iso. Wes
Katian lu jagang permesa wisan. Masa iya? Mau gawa? Iya jalan menurut em. Anggo jagang ini piye? Penak jane. Kalau nama gue kono yo iso jane. Lah iya. Ora lipas dilemke. Oh, yo mak dames nit. Urung oleh. Lah kowe dibok jagangku ra kondo-kondo. Kok urung tak suwuk. Mbak Lina ndek ngene. Mbak Lina wong itu tak temen. Jagangku ki permesan. Mbak Lina. Anu sih lek jagang lek kono iki ben jajal iso apa. Kok tak olehno kok sore mboten usah kesusu lek wong pak e ora langsung jajal iso kok Mbak, tapi ngene. Iso tapi sing tak gandul-gandul. Aduh, jajal kok jajal lek nek dikon jajal mah lontong gelem jajal jajal jajal. Jajal lah. Jajal kuwi nyo. Aku mah aku ora iso, ora iso. Mbak sing aku nak tahu aku kok konten iki. Ini ya, gatek ini. Ngono lah ya. Eh, kiki gue tahan lah. Kuwi kaya bakengklek, wong bakengklek ngono. Iki ngene, sret. Gue harus nek kesel ya, sikile dijajal nang ngene, kenceng ngene kok ora puter ngene, deglek ngene. Terus kenceng ngene nek nek sekirane sekiranya wis penak lho. Nek urung yo. Yo tahan ini tak layu ngene tetep podo. Batin ini kayak sepeda dengung ngene-ngene sendak. Terus jare piye? Dek sore kan makku. Mbah, dek sore kan aku lap TikTok ya. Pak e kan nganggo iki ya. Terus enek perawat ngene jangan dulu, Mbak, ngono. Lah minimal pira minimal pro? 6 bulan. Minimal pro 6 bulan. Yo wis 6 bulan yo 6 bulan. Mbok kon balik no. Mbah, gua mulai mbah liwat kono. Ora apa iki iki. Iya. Nganunan gue nggo nek pengen metu. Edak-edak gini ae lho. Anggo ngono ki marek kekuatane kan kudu lah. Kuwi dek iki kaget mak Pak Saprik nang ngene. Njungok ning kene. Nek gak kru, Mbah Damas nanti Pak nek gak metu. Kok gak kru warta? Warta apa iki, Pak? Kok gak kru warta? Jadi warta apa aku yo kaget dedek ya. Wong rekreasi sing ndak ilah ilah kok Mas Pak ya, wis. Kok kono lo tekan kene, wong e wis jajal. Yo kentul-kentul ngene sikile, yo kentul-kentul. Ngono. Pakai engklek, pakai engklek. Yo sumpah nek jari permis. Yo ketek kok dokter e. Yo sesuk nek nganu e. Yo. Tanggal 3 kontrol. Bare syuting iki, gambare iki gambare ngeten iki nek Pak sing kursi roda dinding tapi berdua ngeten teko. Iya, Bos. Sama apa mboten? Sing duwe rene. Sing duwe lah kae. Wedi cipok. Dek nek dek iki. Sing duwe rene. Sebenarnya nak damai Pak aku nggo kursi ora kok nggo jalan nak gak kondo modho Mbak Lina, nak damai pas ora enak dewe. Nyepe neh. Dadi niki praktek mlaku Pak ki mang wong e. Apa ki mana rasih to? Lah dek ya praktek mlaku sikile. Lah piye sikile? Go fun. Anu, gue fun. Apa nek elani kok jenenge loro pondi? Loh, rene gak ketok ketul ketul yo. Anu iki, kaose ketoke apik ya digok pantes ketoke. Lebar pijet dek iki pijet cito. Sampira, Mbah? Sore, Berarti kentenan. Sing dipekam iki sing loro. Heeh. Dipekam dicipur ketek. Aku ya padha ae dipekam. Metu. Yo yo metu ae, metu yo saiki opo
Kok tiga lawa? Maksudnya ini lemah nek ndas lu kan ora dibuka iso metu nek prong-prong li ngono ta. Sawi iki delok dhisik. Ndas lu. Kowe dijak rono yo mangen-mangen. Kok kon kok tengah. Pak kujek no lan kota capek ambek. Ndak kok mbayani. Tak apa-apa lah, aku motor diwin nih, tak kunjak no edak kok. Nama tuh kayaknya marah edak ya Pak Jipak lho. Motor gede deh kata bagian ya Bang. Kaboten. Motornya lurus cok abang cok. Abang cilik, saya gede kalau tinggu, apa kanya lah tinggu. Tapi nunggu nanjak-nanjak itu. Kaboten ya Mbak. Hei, orang kepemirsaan ini, Bu gede lho Mbak. Orang kok nanti kak kok rata enak nanti rapaki dek pengi ya turunnya yang kok waduh pengen pijet pijet kalau ini pijet otro mbak beli gak melak telu mahal lah sore wis udah turun kan apa harus gak kena tanu tapi rancam bolu udah turun sampai saiki apa aku jam 4 terus gak bisa turun setengah 4 terus tanu. Mungkin emang ngipi ya aku nangis, pindah ini jemirat banget, ngipi nangis aku besok kemang. Delok sapu kok gak enak ini ngipi aku. Tak dul. Kayak belusu mati pas aku kesini. Masa iya. Bapun dan saya anaknya ini lainnya juga, anaknya gak jadi loro kan bayi, ini kan gak Allah jadi loro pas aku kesini cilik mah. Aku nangis, mirip pindah ini tidak ngerti aku jemirat gerigal, menurut aku anu kaget. Kaget ini nangis sih mangan. Iya ora apa-apa, tapi kan yo nek tekok dokter iki bunyi sithik-sithik. Engko tanggal 3, Mbah. Mantrol engko tak tekok. Tanggal 3. Latihane kudu piye? Jalane kudu piye? Kudu maksud iki nek wis kelihatan lan ngene iki. Apa dianu kudu langsung. Iki entuk pirang sasi? Cak mlan setengah. Rong sasi men. Rong sasi. Rong sasi. Rong sasi. Rong seminggu. Sawal selo lah iki. Iya, sasi ora kurang luwe ya sasi. Lah kok ditekokno doktere permisa bagaimana perjalanane. Sak itu ngono lho, latihan piye? Sawal sakjane Pak, sawal selo besar suruh sapa mulut. Engko dah. Besar wis mlaku kuwi. Kata-kata sapi. Mbak Yani. Besok melok Pak, porane metu di nganten wis iso ndek ning ngono. Apa? Apa kata-kata sapi permisa? Iya. Nang Mbah, kan bagian kei keplek e, Mbah. Kan bagian kei keplek. Loh, engko keplek lho. Dhewe share nang geraku ketok mengguri Mbak dhewe share. Sampai sampai cok aku. Diwarai Mbak Damis yo, sesuk sampai kok wis di sana kok. Orang ngono bangko nek ngono mundak meri liyane. Dudu nawa sing pengen sampe cok Pak kok baru tak wis ngopo utawa driyak. Yo, utawa driyak ora usah ngono. Engko ngene. Lah kae lipah entuk sampe lah aku ora uman mati. Kowe kesampel yo, kesampel sitok jiro lu. Telu papat. Wis sitok, lah kok sampe cak Deni. Uang pira aku jiro lupa papas kan omong ngono kok kepen gremeng ora sampe cok ora sapa dindomno ngono ngene Pak ora tau njablok e besar ya besar ya sampe ya wis kurang sedelok e iki men yo anu mak bar bodo ya ape apa bareng ndar ya ya gak apa-apa aku sing penting gak ngirisi sapi sik lah ya iyalah ora ngirisi ora tak bagi pokoke kan mendarat kan sak urunge wis mendarat iku wayah kuwi. Hei tak bumi ini sak loro li waduh biasane li tak bumi ini lho li walah li mati rasane oh sing nemeni akhirnya malah aku iki tapi gak kerasa iki malah samurat. Asamurat e dhuwur iki asamurat ya loro i mbah rumang sami yo mbah tak belo mbah tulangnya wis dikenal. Tapi nek wong
lanang iki anu mak ora apa-apa nek wong wedok iki 1000 pekerjaan kan yo iki lho tak ngenekno dikak loro. Alah aku biasane iki untung ngene iki kok iso. Untung kok gak iso. Heeh. Lah dhek iki dibuat tenan lho. Wah. Nah, buat tenan cekrak kok kowe. Iso muni kabeh kowe. Penak malah. Muni kabeh sam. Lah ya malah penak. Penake aku ngono. Anu urung enek sing nemokno iki penyakitku iki. Mbambalong yo ora nemokno, kono ki yo ora nemokno. Disuntik tastus-tastus yo ijek lara, gak nemokno iki. Iki yo yo sithik-sithik bertahap rada penake. Maksudnya tak gua, oh tak gua ini gak loro ini bro, tak gua ini gak loro kayak. Oh kayak. Tahu tempe, tahu tempe. Ini lagi ya. Saya gampang. Tak Allah, kau yo sentung sentung ni. Duh, tapi dia darah sentuk yo bawa sok ketek ketek. Yo, gono kias. Aku umbah-umbah kok. Monyo. Kalau mau nyoba. Sarapan. Ya. Turu awar aku ke Mak Monyo. Monyo sik ki anake emang ngatemi kok turu kene kok. Ayo. Mak Elita ketok. Kowe tuku sarapan aku wah. Gaweh, Mbah. Kok gawean setelo. Yo. Ben esok malah kan dia. Engko mbok mong, Mbah. Mbok mong. Colorane kantil kok. Anggere anake ono kalau Mbah jablek boleh ngono ki anggere kedik 2000. Yo sewenang ngetitir yo, Mbah. Jajan ngene baru yo nek kae tuku jajan. Bajan, Mbah. Heeh, ndang bajan. Ono senenge makmu cilik. Ya wis mlaku kedama-kedama kaya iki. Kaya apa ngono ki teke wis kantil kok. Kaya anu, klambine Lina bareng antek adus itu sih. Gak kontane ana sing cewek wis cilik iki lho sing bocah agak rong tahun yo mutimu seneng aku ngono ketok. Wah, lah kuwi rak tak jumpling ngene lho, ora ketokan. Tak tak sikilku tak unggahno mendhuwur terus ndekne tak jumpling ngene. Kayang. Lah aku dipoto arepin kontole ketok. Lah kuwi terus nang sekolahan disita gurune. Paring delok manuke kewer-kewer kuwi lho guyu gurune. Fotone wagi. Monyo ki wagi. Monyo le. Monyo cilikane monyo. Arepin, arepin seron motone kok. Lah ngono. Lawang lawang online iki gak mulet. Ora. Lah kuwi pawonku ora mulet lho, Mbah. Apa mbok ganti le, Pak? Kayak ijo. Oh, kamarmu kok kok lawang. 400, Mbah. Aku tuku telu. Lawang. Kuwi sing sing garing-garing. Nek garing yo larang, Mbah. 1,5 juta, Mbah. Berarti telas. Ya kuwi lek sing pawon lho, Mbah. Alah pawon sing kuwi pawon ngene ripat gak mentrelet kok. Nek aku dhewe timbang triplek nek nane pe tuku triplek ya lung kuwi. Ya iya. Gak biasane ki. Sapane mak kuwi? Aku yo besar. Yo besar. Tapi dinane rong digolek. Bayani. Ya ndang tuku sarapan. Ayo le. Kalau Vino cek raup. Malik saiki diwalik. Yo opo kok iso. Wes lah. Ayo le.